wong sing ikhlas maos suratul Fatihah miwiti ngaji kanthi wasilah dateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi sedaya keluarga lan para sahabatipun, para nabi, para rasul sedayanipun, para tabi'in, tabi'in tabi'in, salafus salihin, para aulia, para ulama, kiai-kiai kita, bunyai-bunyai kita, guru-guru engkang mulang kita, engkang ilmune sampai dugi kita. Mugi-mugi ngaji dalu menika ngasilake ilmu engkang manfaah lan barokah. Sekaligus kita ndonga nyenyuwun dhateng ngarsanipun Allah kanthi suratul Fatihah. Muga-muga sedaya islame tambah mantep, imane tambah kuat, akhlake tambah bagus lan mulya, ibadahe tambah istiqomah, takwane tambah sempurna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Fatihah sepisan melih kita hadiahaken dateng sedaya ahli keluarga kita ingkang sampun dateng alam barzah, termasuk bunyai sedaya. Muga-muga amal-amal ibadahipun, amal kesaenanipun dipun tampi dening Gusti Allah. Kekhilafan, kesalahan, dosa-dosanipun dipun ngapura dening Gusti Allah. Muga-muga dipun tebihaken saking fitnah lan azab kubur, dipun selametaken, dipun bebasaken saking siksa neraka, dipun golongaken termasuk ahli swarga. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para jamaah sing ikhlas maca Fatihah donga nyuwun dhateng ngarsanipun Allah. Muga-muga hajat-hajat kesaenan donya akhirat kula sampeyan diijabahi dening Gusti Allah. Engkang nembe sakit utawi keluargane wonten engkang sakit, muga-muga enggal dipun paringi sehat. Engkang nembe susah, muga-muga enggal dipun paringi bunga. Engkang nembe kangelan, muga-muga enggal dipun paringi gampang. Engkang nembe kekurangan, muga-muga diparingi cukup. Engkang nembe ruwet, macet, seret, muga-muga dipun paringi lancar. Engkang nembe ribut, padu, gegeran, tukaran, muga-muga diparingi rukun. Engkang nembe gadah hutang, muga-muga ndang diparingi lunas. Sing amene kebanteran utange tambah akeh. Sing ikhlas, muga-muga sedaya binaringan selamat, bahagia, mulya donya akhirate. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Ibu bapak sedaya jamaah, sebentar lagi kita memasuki bulan suci Ramadan. Ramadan niku bulan yang oleh Allah dijadikan media, dijadikan sebagai sarana untuk mengangkat derajat manusia setinggi-tingginya. Ngeten nggih. Gusti Allah niku gadah rencana ngeten. Kula kepireng rencanane Gusti Allah niki wis rontok suwe. Tapi nembe saged nyampaikaken sakniki ten jenengan. Wong Kalipang, wong Kendal Rejo dan sekitarnya ini arep diangkat derajate sak dhuwur-dhuwure. Kok koyoke ra patek pengen ngono modele sampean. Derajat nopo niku? Derajat takwa.
kan tingkatane menungso dan ngarsane Allah niku wonten 5 tingkatan. Paling rendah muslim, dhuwure niku mukmin, dhuwure meleh muhsin, dhuwure meleh mukhlis, paling dhuwur muttaqi. Allahumma sholli ala Muhammad. Paling ndek dhewe Islam, dhuwure niku iman, dhuwure meleh ihsan, dhuwure meleh ikhlas, paling dhuwur namine takwa. Ora ngingeti aku malah ngingeti sing nyuguhi ngombe. Aku ora ngomong, wong ngomong ya ora mbok gatekke. Ya wong takwa niki Bapak Ibu sing disiapi swarga dening Gusti Allah. Sing disediani swarga niku wong takwa. Makane jenengan lek maca Quran niku kapan bahas swarga niku mangke endingnya kan uiddat lil muttaqin. Swarga kuwi disediakno kanggo wong-wong sing do takwa. Lah takwa niku sering diartekne nglakoni perintah ninggal larangan. Kabeh perintah dilakoni, kabeh larangan ditinggal. Niku takwa. Sing apik dilakoni, sing elek ditinggal. Kudu karo-karone. Apik dilakoni, elek ora ditinggal, mboten takwa niku. Elek ditinggal, apik ora dilakoni, nggih mboten takwa niku. Pokoke nek wis nglakoni sing apik, sing elek-elek kudu ditinggal. Ngoten nggih? Mergo apik karo elek niku ora kena dicampur. Yen dicampur, apike kalah. Najan eleke ming sithik, apike luwih akeh. Yen dicampur, menang eleke. Ora percaya tak paringi contoh. Ana kolak anget sak ember dicampur karo telek lentong anget sak sendok. Niki menang kolake napa menang teleke? Menang teleke, padahal teleke mung sak sendok, kolake sak ember. Niki mboten kok telek rasa kolak, tapi dadi kolak rasa telek. Akibate nguwak kabeh. Masa ana wong mentolo ngomong, emane nduk wong telek mung sak sendok disaring nduk, disaring. Guak kabeh, nggih napa nggih? Mulane jenengan yen wis nglakoni sing apik-apik niku semaksimal mungkin sing elek-elek kudu ditinggal. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya wong takwa niki Bapak Ibu, sing benjing ten akhirat disubya-subya, diberikan penghormatan yang luar biasa seperti sang juara. وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ. Jane muni Allah kaya wong sambat kakean utang ngono kae. Iki nek dimaknani cara santri ngeten. Wasiqa lan den giring sapa alladzina wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina digiring ten pundi ilal jannati tumuju maring swarga zumaron hale berbondong-bondong. Dadi benjing tumuju swarga wong-wong sing do iman. Wong-wong sing do takwa, wasiqal ladzina taqau mboten alladzina amanu. Kula baleni sampean aja ngupuyi aku to. Wasiqal lan den giring sapa alladzina wong-wong akeh ittaqau kang padha takwa sapa alladzina digiring ilal jannati tumuju maring swarga keadaane zumaron. Dadi berbondong-bondong rombongan-rombongan-rombongan.
jenengan bincang derek rombongannya sinten? Abah Hanza. Aku mah wek. Lha nek jenengan sering derekne kula ya katut, lha nek mboten sering derekne nggih mboten katut, tapi kula piyambak nggih gandul. Kula gandul kiai kula, gandul guru-guru kula. Ngoten no. Pokoke melu. Alah ora tau nyangoni kok. Penak pokoke melu. Ngapunten, ngapunten. Lah niki mangke hatta idza ja'uha. Begitu mereka sampai di depan pintu surga, wa futihat abwaabuha, dibukakan pintu surga untuk mereka. Wa qala lahum khazanatuha, penjaga-penjaga surga menyambut mereka dengan hangat. Salamun alaikum tibtum. Selamat datang, selamat sejahtera, selamat berbahagia. Fadkhuluha khalidin, silahkan kalian masuk ke dalam surga abadi selamanya, menikmati keindahan-keindahan surga. Jadi dilebokno swarga, ora mlebu dhewe, malah dilebokne. Cobi, mlebu dhewe karo dilebokne niku penak ndi, Pak? Hah? Oh ya penak dilebokne. Nek dilebokne iku terhormat, nek mlebu dhewe iki ora terhormat. Cobi lek ana acara ngene iki ya, ana wong teko kok dilebokne. Kuwi mesti wong terhormat, lagi tekoe wis disambut terus dikawal. Lho iya. Diunggahne, disuguhi, mergo dilebokne. Lah nek mlebu dhewe iki ya kluyur kluyur kluyur, akhire ya ndongsong-ndongsong ngono kuwi. Ora terhormat. Penak dilebokne, dilebokne kuwi urung mlebu wis dibukakne. Kok apane? Ya apa-apane. Lah kaya kula ngeten iki urung mlebu lah wis dibukakne dalane. Lah nek mlebu dhewe kadang ditutup meksa-meksa kok. Kaya bakul tahu kuwi. Engko ya mlebu-mlebu dhewe. Wong wis karowan ditutup rapet karo banser karo panitia. Ora entuk dodolan nang jero, ya nyeser-nyeser ngono kuwi nasibe. Halo. Dilanjut boten? Menak mlebu dhewe apa penak dilebokne? Penak dilebokne, dilebokne iki sing dilebokne mesti seneng. Lah nek mlebu dhewe sing dilebokne urung karowan seneng. Wes. Sapa ngomong sing penting mlebu? Nenek sing penting melebui terus piye rasane kok. Niki wong-wong sing takwa, sing penting sampean hasil dadi wong takwa, mesti sampean diangkat derajate sak dhuwur-dhuwure dening Gusti Allah. Nyapa to? Menungso niki kok arep diangkat derajate sak dhuwur-dhuwure. Ngeten para jamaah. Menungso niki makhluk spesial. Makhluk yang paling istimewa di antara makhluk-makhluke Gusti Allah, menungso iki paling hebat dhewe, paling disayang Allah, dicintai Allah, dimulyak-mulyakna Allah. Umpama perusahaan, menungso niki produk unggulan. Ngene, Gusti Allah ndamel makhluk namine malaikat api tok mboten nate elek niku malaikat. Terus Gusti Allah ndamel makhluk meleh namine setan elek tok ora tau apik. Terus Gusti Allah ndamel makhluk meleh namanya binatang. Lah binatang ini ada dua jenis. Jenis pertama an'am, rumangkang, binatang ternak. Mboten ganggu, binatang ternak niki mboten ganggu. Tapi uripe mek nuruti nafsu. Jenis kedua as-sabuk, satu galak. Le wong biyen maknani binatang buas. Iki senengane menyerang dan melukai pihak lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah keempat-empatnya
niku ngelumpuk dadi menungso. Dadi menungso niki perpaduan kolaborasi antarane malaikat, setan, binatang ternak, binatang buas. Binatang ternak ki simbole wedhus, endi weduse mong. Oh iya no kono. Binatang buas niku simbole ASU. Yo ngono kuwi. Dadi menungso niki yo ana unsur malaikate, ana unsur setane, ana unsur binatang ternak wedhus mau. Terus ana unsur binatang buas ASU. Dadi menungso niku yo ana malaikate, ana setane, ana weduse, ana asune. Mulane aja kaget. Ngapunten ya. Ada orang sukanya melukai dan menyakiti pihak lain. Ngelarani. Omongane gua telati, kelakuane ngelarani wong. Biasane ya, terus dilokno. Oh, asu. Mboten salah, pancane menungso niki ya mengandung. Loh, sok-sok sifate asu niku medal. Ora kenek dijak apik, ora gelem dijak rukun. Wong petuk ditakoni apik-apik, ditekoki apik-apik lho. Assalamualaikum melengos, ambek jentik. Nek duwe gawe tangga-tanggane do becek, tapi nek tanggane duwe gawe ndekne ra tau becek. Wonten apa mboten ngoten niku? Wonten. Nek binatang ternak simbole wedhus mang ora ganggu, tidak menyerang, tidak melukai. Senengane mek nuruti nafsu. Lah nafsu niku simbole weteng karo ngisore weteng. Pokok sing diurus iki mek panganan rabenan, panganan rabenan, panganan rabenan. Hanya ngurusi perut dan sedikit di bawah perut. Yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Mulane aneng uang kok sing dipikir mek panganan. Biasanya dilok nih. Oh, wedhus ya. Gak yemi panganan sampai no pengajian nih lesek mangan kayak kudu ngireng kan ngono kaya pas metu weduse ngono kan pancen binatang buas niku senengane karaktere kepuasane kalau bisa melukai dan menyerang pihak lain. Halo, kok gak konsentrasi sih? Tolong ya, saya gak bisa lama-lama. Paling kalau ngaji tembeki 20 menit mawon. Gue rame lo urun, ra usah cerewet. Binatang ternak sing simbule wedhus mau niku hobine, kesenengane, kepuasane nek nafsunya terpuaskan. Panganan rabenan, panganan rabenan, panganan rabenan. Lah nek setan niku hobine, kepuasane ganggu, godo, nyasarno. Mulane kadang ana wong uripe mung ganggu, nyasarno, ganggu, nyasarno. Biasane ya dilokno dudu wong setan. Ten mriki nggih wonten sing ngoten niku. Manggene ten RT pinten? Lah nek malaikat niku hobine, kepuasane yen bisa keparet dateng Gusti Allah. Keparet dateng Gusti Allah. Dadi malaikat niku ngoten tunduk manut patuh nang perintahe Allah. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hobine niku nuruti perintahe Allah. Mareme kepuasane
nek iso keparet dateng Gusti Allah. Mangkane lek enek wong nyenengke api karo sapa-sapa, gek sregep ngajine, sregep ibadahe, senengane nulung wong, biasane ya diarani ngene, kau seperti malaikat. Kau bukan lagi manusia, kau adalah malaikat tak bersayap. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah, lah terus kula sampeyan iki tendonya mboten suwe. Tendonya niki lami sekedap jarine wong sepo-sepo kae mek kaya mampir ngombe. Mampir ki ora nomae dhewe, gek perlune cuma ngombe. Sedilu banget. Mboten dangu. Namung sekedap. Tendonya niki mbuh ra digatekke kok. Gatekke apa wong sampean ngurusi bakul es ngono. Pokoke tak gawe perjanjian sik. Kapan sampean tertib khidmah bisa dikondisikan, insyaallah kula ngajine rodok suwe. Sama tak sangoni oke adik-adik, tak kei sarung oke.